konfirmasi dhisik iki piye? Wes mesti isone wong enek liya iso pakai iso. Apa lho mbak iki? Agama. Oh alah. Gustur to. Nggonmu dadi presiden dipaksa mundur parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ora ono nyatane dadi lawan politik ora depu dadi korban ambisi reformis su ayo Maria nadyan caca netramu kami ngerti batinmu andi kucing andi asu LSM opo partai ormas opo mong RT sing penting tumindake kelingan walengmu sing prasaja jaga raya rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake salungaku akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake
sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Kucing LSM opo partai ormas opo mengerti sing banteng dumindake kelingan walengmu sing prasaja agama ngayomi jagat raya. Dicekel rono rene mergo melani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Sawamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel mrono mrene mergo mbelani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Sampun matur suwun. Sik, mburi wis siap